Banjir guys. Astagfirullahaladzim. Oh, banjir. Mulai pitekku guys. Banjir. Insyaallah. Oh iya. Banjir. Iki acara nang merah ki lagi ngupati pemirsa. Nang kapan ki ora ono guys lho, beda desa ku beda adat. Lah iki di kei jangan mae guys. Mak iki seneng kon masak-masak ini seneng mae guys. Tradisi apa-apa ngono kuwi. Seneng mae. Iki opore wong cepu guys, ngene iki. Mantep ora lur? Mantep lur. Guys, iki opore cepu. Nah, iki nganu pemirsa, acarane mertuaku merah Mulyorejo cepu. Iki gawe anu opor. Iki rung tak maem guys yo. Oke ape lah. Opore wong cepu ki ngene iki guys, pedes mesti ada tahune. Oh, iki anune mak dhewe pemirsa. Ayame mak dhewe. Oh, mantep ora lur? Wes. Ya, mantap sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Ika di channel YouTube keluarga Mas Gobang. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Saya kocar kacir. Masih kocar kacir, guys. Kemarin ini aku mau ke Jepang. Yo dibilang sedih yo ora sedih, dibilang bahagia yo gak bahagia. Yo Mas Santo liburnya lama guys, arep seminggu ini karena suatu hal, terus juga belum ada orderan yo guys. Terus enak iki iso waktu kanggo keluarga, cuma gak enake yo presui ya harus bisa manage keuangan. Iki sarong keramat Mas Santo pemirsa. Tapi adem dinggo iki sebenarnya adem nyaman guys. Iki sarung zaman apa iki? Ini bubung nganggo sarung Mas Santo. Nek untuk sholat sendiri guys, bukan ngiras sholat nggo nganu. Nek dinggo sholatnya ada sendiri. Kayak juga sempat dikasih sarung sama pemirsa ya. Masih ini mau siap-siap dulu. Tadi saya sudah beli nasi soalnya kan pemirsa nanti mau langsung ke Jepang, jadi gak masak. Beli pemirsa, beli nasi harus beresi makan kucing. Jadi ini ben ora kepian. Iya pale TV kok beresi. Aku pilek pemirsa. Pileknya perkara iki lho, esok iki lho. Peninggalan 9 tahun yang lalu. Zamannya HP iki HP BlackBerry guys, HP ku. Kan mati ya. Iki nek zaman biyen wong ngomongi cas kodok karena bentukannya seperti kodok. Saiki kan yo ora payu. Nanti dolanan anakku, guys. Iki ceritane kegowo. Dikai lemari ibuku lawas, nek sing iki dikai makni, nek sana dikasih ibuku sama pipet. Nah, iki kegowo nang lemariku ceritane iki pemirsa. Aku kekelan iki tahun piro? Aku HP ku sak BlackBerry. Pokoknya HP terakhir sing tak nggo iki BlackBerry reng lho, merek populer. Maksudnya iki tipe sing model sing ndi lali ya. Terus bariku Samsung
J2 kan J-Pram wis prank ngono lah. Balik lagi Vivo dan Vivo lagi. Semoga bersyukur guys. Muga-muga ada rezeki nek isa dikai kesempatan ngonten yo sok pengen tuku HP nice sing iki tinggo pribadi. Jadi wis banyak kasus iki kontenku videoku iki kocak-kacir karo HP iki ngeblank karena kebanyakan video, kebanyakan file, kebanyakan sampah jadi gak optimal. Sebelum nek ada rezeki khusus kanggo konten isa dikai rezeki. Konten yo guys yo. Enggak tahu. Ya jeneng pegawai ana jenuh guys. Tetap semangat. So feel time. Tawanan beres-beres. Perjalanan tak pakai kacamata itu tukunan dia guys aku lalu. Ada gede Bu Umi kentang ngono. Tapi tenan pemirsa, kan aku kacamata jujur ya tak. Aku gue helm jujur yang gue kadang kala gelem kadang kala ora. Anggone nek perjalanan itu nomor 3 lanjut lagi ya pemirsa yuk. Ini saya mau berangkat, engko nek salah hujan, soalnya kalau sore hujan kalau kemarin malam itu banjir guys. Aku yo rada piye. Mulanya aku udah gak gendang. Mumpung ada waktu, saya juga mau ngontrol anak lanang, main ke sana. Ya corono pengen yo apa ya jalan-jalan dekat-dekat aja menyesuaikan dana kenegaraan. Oke pemirsa, nanti kita lanjut lagi. Oke. Paketnya gak prei. Mendarat. Ya wis, Bakung ngarit. Aku pe nang Guys. Maaf, tidak ada. Salim sik karo Bakung. Iya. Kita berangkat dulu. Iya ya. Kita berangkat dulu guys sebelum nanti kehujanan di jalan. Oke. Sudah mulai liburan. Liburan cedak-cedak. Pengennya adoh ya guys ya. Kayak dibangun apa? Mas ya. Awas ana wong ayu li nyebrang. Aku wedok ya ngene iki.
Oke, alon-alon. Dalam. Aduh, aduh. Apa dibangun apa nih? Oke guys ya, nanti kita lanjut lagi kok masih panjang perjalanannya. Muga rezekine padha lancar ya. Terima kasih. Jolali lakum sampai keluarga muskoplom. Ajolali bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.